Alhamdulillah wis beres kabeh 70. Assalamualaikum Mi. Wis alhamdulillah mari ya Mi ya. Wis 70 wis. Ya engko tak ternene dhewe Sri. Sik deloken sik Mi. Inceng sik. Lho, menurutmu pantes agak? Iya nemen pantese kari dhuwit itu. Ya ndek kene kok dhuwit ndek kene Sri. Iya ndek kene. Ndek kene Mi ya. Ya 100. Ojo amplop, lek amplop kan gak ketok plastik. Iya, Ndek kene ditulisi dari Umi Ro dan Abang. Wis tuku stiker kok aku wis. Ya jan gak ono wong sugih kok sampean milih Wah, sampean. kan Timbre-timbre. Yo iya takon. Iki tak terno pesanan dhewe. Aku dhewe cek rota sing aku sing selametan. Oh iya ya wis ya Mi ya. Suwun ya Mi ya. Wis sampean Eva. Ya wis. Oh suwun ya Mi. Tak tambahi 150. Ya Allah, jan gak ono wong sugih kok sampean. Suwun ya Mi ya. Ya Sri. Alhamdulillah. Kok pantes sih pangan wong ta lek koyo ngene iki. Assalamualaikum Mi. Waalaikumsalam. Wis anu kate malam selikur. Malam selikur cek dipangan wong. Lek bareng-barengan niku mbludak gak dipangan wong emang. Tak terne Mi tak wangi teratur. Ora iki aku tak terno dhewe. Mek wong 70. Iki kok mak yo tak kei dhuwit iki lho 1.000 tak plastik iki cek ketok gede dari Umi Ro dan Abar ya ngono ta Tak Mak. gawane wis Mi. Soe sampean yo wis gawonnya. Lho. Duite. Oh sampean soge kok ya lak mbek dhuwit iki khusus wong duafa sing tak kei dhuwit Lali 1.000. ya Mi aku iki. Apa? Janda. Janda kaya, gak usah dhuwit. Jenenge ngono ku ya gak adil Mi, ater-ater ngono iki. Papa sampean wingi mari koyo ngono ku nang aku ngilok-ngilokno. Gak oleh seorang umi pendendam iki pemerintah. Ya ora oleh ngono, Mak. Oh. Pancen aku yo ngerti sampean iki soge kok. Sampeyan dhuwit sampeyan celengi, lek aku ya mama dhuwitku disedekakono lek akeh ya. Lah Aja iya dicelengi Mi, kok. sampean ku sedekah nang aku, antine tak enteni Mi sing 100. Ora wis rono mulia sampean lek kare njak sik. Ayo engko ae wis. Wis kok terno ya. Ya kok rezeki-rezekian nek nek kene ono dhuwit 100 ya rezekine sampean. Yo tak parani ne. Yo. Suwan ya Mi sadurunge. Ya, Waalaikum. salam. Jan irung-irung kucing wongku kok ruwel aku selamatan. Sriku ya ngono mangku liwat omahe wong kuwi intip-intip ngene paling nek anu nek gorden niku ngono.